pijer nangis. Anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Aki karo latihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil hurril muhajjalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Sunirta ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Midyar ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kula takrimi. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun, boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kala taati nuninjing kang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Miskiah selaku Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Tegal Sari ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Tegal Sari, Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Tegal Sari, tuku lengo karo nandur cengkeh, mangan blewah nang tengah sawah, dukuh si bango wadone lenjeh-lenjeh. Tapi insyaallah podo ahli ibadah. Amin Allahumma. Dumateng keluarga besar Ibnu PPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor wabil akhos dumateng Rencang Banser ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyakaken. Boten sepeda dumateng jamaah tim tuturor, jamaah sholawat, jamaah rebana saking Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Tegal Sari. Leres? Ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyakaken. Mugi-mugi tambah sholawat, tambah mahabbah, muga-muga tambah syafaah. Amin Allahumma. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji po hajah, para calon haji, para calon hajah, wabil akhos keluarga besar Dukuh Sibango, mudah-mudahan tansah ditetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa sehingga kita saged pinanggihan malih, saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngaji bareng kalian keluarga besar warga Sibango dan Putra Mataram, khususipun wonten ing selapanan rutin Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama Dukuh Sibango, Desa Tegal Sari, Kecamatan Bruno. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala.
taala. Amin Allahumma. Salawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, kula saking griya alhamdulillah wau gasik sanget jam 7 enjing. Dugi teng Sruweng Kebumen kula ditelepon kalih panitia si Bango. Bareng kula ditelepon ada satu hal ingkang kula ambil hikmah. Hikmahnya adalah jebule warga si Bango uripe ayem kabeh. Saking ayeme panitia nggone telepon teng kula ngeten, "Ki supire mumpuni apa udu?" Alhamdulillah. "Enggih niki supire mumpuni." "Wis tekan ngendi Pak?" "Sruweng Kebumen." "Oh ya, nun sewu sing santai mawon ya Pak supir." Lah akhirnya supire kula matur, "Insya Allah Pak niki mumpuni sak rombongan dugi mriko insya Allah jam 11 kirang seperempat." Panitia jawab, "Anu Pak supir tekan nang kene jam 11 biar apa-apa." Saking ayeme kula ken dugi jam 11 mboten napa-napa. Memang sing jenenge urip niku kan tujuane ayem. Laras Bu? Wong sugih bondo dunyane akeh kalah karo wong bahagia. Tapi wong bahagia pun tesih kalah karo wong sing uripe ayem. Saking ayeme mumpuni dugi jam 11 berarti kan munggahe jam 11:30. Saking ayeme kayemen malah zuhure dadi 2:30 sore. Lah kula sing mboten purun nek ngajine terlalu berlarut-larut, maka ayem niku pareng, tapi sing mboten pareng kuwi kayemen. Leres? Ayem niku perlu, tapi sing mboten pareng kuwi kayemen. Maka ana hadis ngendikaaken laisal ghina an kasratil ardi walakinnal ghina ghinan nafsi. Sing arane bondo donya niku dudu saking sugihe. Urip bahagia niku dudu saking hartane, tapi sugih ati niku adalah ayem tentreme urip. Niku wong sing ayem diarani wong bahagia. Bu, wong ayem niku diarani wong sugih. Saking sugih wong si Bango, saking ayeme kepanasan pun ora kerasa. Leres? Nganti kawit oman dan mambu gosongan kulit kewe. Sampai lungguh teng ngarepe selokan kerasa mambu sampah be ora kerasa. Saking sugih warga si Bango. Sugih mergo napa? Mergo ayeme ati, tentreme ati. Wong seneng niku masing-masing, Bu. Ana wong derek ngaji mung ketemu dulure wis kerasa seneng anak. Ana napa ana? Onten sing mung sekedar mangkat ngaos, putrane saged nderek ngaji melu seneng onten. Onten sing rawuh wonten mriki ngaji nganggo klambi anyar seneng onten. Bahkan nonton bapak-bapak mung sekedar weruh mumpuni kerasa seneng onten. Lagi bapaknya ngantura kemedek.
Baru mumpuni ngasih kelenger guling ya Allah. Mulane sing diperlukaken niku ayem tapi ampun kayemen nggih Bu nggih. Wonten cerita tukang jahit luar biasa profesional. Ternyata dek kenggone tukang jahit usahane ngarepe persis seberang dalan juga tukang jahit dadi saingan. Karena emoh wegah disaingi dheweke nulis teng banner tukang jahit paling profesional sedesa Tegalsari. Ngarepe seberang dalan ora trima gawe banner tulisane tukang jahit paling hebat sekecamatan Bruno. Dheweke wegah kalah ganti tulisane. Diganti tukang jahit paling profesional sekabupaten Purworejo. Ngarepe ora terima ganti damel tulisan tukang jahit paling hebat se-Nusantara. Dheweke ketar-ketir damel malih dirubah tulisane saya tukang jahit paling profesional se-Indonesia Raya. Ternyata dheweke wis damel surat, damel banner, damel pengumuman, dua-duanya ngarepe pun juga ora payu. Padahal wis ditulis tukang jahit paling hebat se-Nusantara, kalau paling profesional se-Indonesia. Tiba-tiba muncul teng seberang dalan sebelah kiri onten tukang jahit laris luar biasa. Nganti katok bolong anu robek bedi gawat didandani tenggene tukang jahit niku laris luar biasa. Lah dua tukang jahit niki penasaran, kok bisa ke tukang jahit kok laris nemen padahal dheweke wis ditulis tukang jahit paling profesional. Usut punya usut bareng ditiliki niku tukang jahit sing laris jebule tulisane mung sekedar tukang jahit profesional di Dukuh Sibango. Malah paling laris. Salenopo paling lesah lah dalane sing diliwati dalan Dukuh Sibango. Lah ngapain tulisane kudu se-Nusantara? Padahal sing katoke bolong wong Sibango. Ayem niku perlu tapi mboten pareng kayemen. Maka sugih menungsa niku dudu saking akeh bondo donya, tapi diarani sugih niku saking tentreme ati. Diajak ngaji hari ini kula mikir maning ketemu panitia mikir nangis weruhnya. Ya Allah mumpuni. Kaleksanan ke wong Sibango gelem melu ngaji ya Allah. Niki klambi sing oren-oren niki. Ketemu mumpuni nang jero tangis-tangisan nganti mumpuni ra disandingi wedang. Nyong seneng mumpuni tekan ngene temenan. Liwat Sibango kene nang Bruno wis berkelok-kelok dalane. Ki temenan kowe gelem tekan ngene matur nuwun ya mumpuni. Nangis. Saking tangisane panitia kula mikir malih bisa jadi Anda sing rawuh wonten mriki makom derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Ora apa-apa diamini monggo. Kula ikhlas. Kula ulang. Mungkin bisa jadi makom derajate jenengan Piyayi Tegalsari Kecamatan Bruno lebih tinggi derajate ketimbang mumpuni. Sing banter ora apa-apa. Aku lo sadar diri iki. Kenapa jenengan lebih mulia ketimbang kula? Lah kula dugi mriki benten kali rawuh jenengan Bu. Jenengan rawuh wonten mriki kepanasan, lemprakan, ngadeg jumeneng ora keduman panggonan, ditariki infak ora kebagian snack malih. Jenengan lebih mulia ketimbang mumpuni. Sing kudune arep ora kelong duit dadi kelong duit. Nggo bayar bensin, bayar rombongan, bayar doplak.
Urung putane njaluk cilok, njaluk es, njaluk pentol. Kelonge duit malah kathah, betul. Jenengan lebih mulia ketimbang kula. Lah kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Mungkin niat tulus sucine panjenengan lebih mulia ketimbang kula. Pramila niki wonten cerita wong pekrak-pekrok tapi ahli ngibadah. Wong biasa-biasa saja pakaiane tapi jebule makom derajate kaya dene wali. Cerita nyata niki. Seorang nelayan ahli ngibadah tapi nggone mondok orang nganti tekan rampung. Gara-gara pas rikala enome piyambake ngaji mondok langsung bali malih teng griya soale wong tuane wong ora duwe. Lah nelayan niki nggone ngaji teng pondok mung sedela tapi wis entuk ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Diamalaken teng piyambake. Akhire si nelayan niki kawit enom nganti tekan seprana seprene karo ngopo bae niku maca selawat, Mbah. Karo mlaku ya maca sholawat shollu alaihi wasallimu taslima shollu alaihi wasallimu taslima shollu alaihi wasallimu taslima shollu alaihi wasallimu taslima pindah nggon. Karo dandani jalak jaring iwak ki maca sholawat shollu alaihi wasallimu taslima shollu alaihi wasallimu taslima. Kali nyebar jolok jaring iwak ya maca sholawat shollu alaihi wasallimu taslima nitori iwak shollu alaihi wasallimu taslima shollu alaihi wasallimu taslima dinten-dinten sampai mboten krasa. Saben dintene entuk puluhan ewu nggone maca sholawat. Karo mlaku maca sholawat, ambekan ya maca sholawat, sehingga pada suatu hari niku nelayan lagi dandani jolo jaring iwak teng pinggir pantai, onten rombongan kiai badhe nitih prau. Jebule rombongan kiai niki onten undangan dakwah teng pulau seberang. Lah ternyata rombongan kiai niki mireng niku nelayan dandani jala karo maca sholawat. Jebule Pak Kiai penasaran sholawat nopo sing diwaos. Akhirnya Pak Kiai nyedaki karo nelayan niku. Bareng dipereki dirungok-rungokna jebule maca sholawate ana sing rada kleru. Kana rada kleru niku sang Kiai negur, "Assalamualaikum Kang Sardi." Waalaikumsalam. Oke, wong kok nganggo sorban. Waalaikumsalam Kiai, wonten napa Kiai? Ya Allah Kang Sardi sampean ki apik temen. Lesane niki teles ngene maca sholawat. Ngono diterusno tapi ngapura tak rungok-rungoke sampean kok maca sholawate rada kleru. Nek kanggo awake dhewe dudu solu tapi soli. Oh ngaten Kiai, nggih matur nuwun nggih Pak Kiai. Ya wis ngono, diterusna nggone maca sholawat. Tenanan Pak Kiai sarombongan numpak perahu, njur niki nelayan Kang Sardin dandosi jala karing lanjut maca sholawat. Solu apa soli niki? Sing bener soli apa solu? Nembe ditegur wis kelalen. Gara-garane dinten-dinten maca sholawat ditegur kon sing bener malah dheweke tetep kleru kelalen. Solu apa soli? Sing bener soli apa solu? Kuatir mbok sampai maca sholawate pun dangu kebablasan salah. Niki Kang Sardi memutuskan melayu nguber praune Pak Kiai. Bareng Kang Sardi melayu sak porete tekan teng sebelahe praune Pak Kiai. Ternyata niki Kang Sardi njur ngendika, "Kiai, mandek dhisit aja mlaku. Ngene aku arepan takon Pak Kiai, mangke niki sing bener soli apa solu?" Kula kelalen nembe dielingaken wis kesupen, sing bener soli apa solu Pak Kiai? Pak Kiai serombongan numpak perahu kaget. Mbrebes mili nelongso karena ternyata niku Kang Sardi nggone mlayu jebule nang dhuwur banyu. Mboten kraos.
Ternyata Kang Sardi mlayune niku di atas permukaan air mergo gara-gara seneng maca selawat iso mlayu nang dhuwur banyu. Pak Kiai nelongso nangis karo ngendika, "Ya Allah Kang Sardi, aku njaluk ngapura. Jebule sampean ki makom derajate luwih dhuwur ketimbang kula. Aku njaluk ngapura. Nek khusus kangge panjenengan Kang Sardi, embuh soli, embuh solu, bener ngono silahkan." Gara-gara seneng maca selawat, ambekane maca selawat, mlakune maca selawat, uripe nganggo selawat, pikirane maca selawat, atine ya maca selawat. Sampai ra krasa barang sing angel ora masuk akal saged kaleksanan gampil soale napa diberkahi maca selawat. Nganti ora kober ngrasani wong, ora kober gawe dosa, merga napa lisane maca selawat. Alhamdulillah hari ini longso panitia kepingin saged ngaji tapi kawit wau dereng ayem dorong tenang nek dorong narik infak. Pantesan iki klambi oren-oren gak fokus ngajine. Jebule wis nyekeli ceting. Aniki pun kadung panitia memberikan kotak infak. Kula suwun maringi infake aja keseso nggih Bu nggih. Ndonga rumiyin ya Allah dinten niki kula maringi sedekahan. Muga-muga kula sak keluarga diparingi badan sehat, rezeki murah barokah, anak sing salih-salihah, keluarga sing adem ayem tentrem, sing padha ahli ibadah, anak kula teng pondok padha kerasan, ngilmune manfaat barokah, cemplungaken plung 20.000 kan pantes wong dongane akeh. Dongane warna-warna klunting 2.000 perak. Ya ora apa-apa. Jenenge ikhlas niku kan kuwate ati. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Mula niku monggo nek jenengan maringi 20, 50, 30 sebelah ana sing maringi 2.000 ya aja dina, aja dieco, aja dinyek. Ikhlas niku kuwate ati. Monggo sakderenge ngajine diterasaken, kesane ngajine fokus, monggo sakniki memberikan kotak infakipun jenengan. Aja duwe prinsip lah sithik sing penting ikhlas. Niku kan prinsip tahun 70. Ini udah tahun 2021 guys. Duwe prinsip maringi sing akeh ya sing ikhlas Insya Allah. Monggo direwangi maca selawat maringi antuke sedekah napa sing dados hajate jenengan cemplungaken. Muga-muga sedekah panjenengan nggih nolak bala narik rezeki sing boto manfaat barokah, kita dijauhkan dari segala wabah musibah. Allahumma amin. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Atur nuwun ibu-ibu Fatayat NU ya Allah, aku seneng iso ngiringi wong ora iso nembang. Jangan khawatir nanti amplopnya saya bagi 2 Bu. Jenengan amplopnya aku isine. Makasih. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, moga-moga tambah syafaah. Amin Allahumma. Kotak infake tetap mubeng, ngajine dilanjut. Setuju? Ngantos jam pinten iki ngajine? Jam kali sore. Masya Allah, kepinginane sampean ngajine 4 jam niki. Lho ya napa wonten Kiai ceramah 4 jam? Wonten. Sinten niku? Mumpuni ya Allah. Dadi niki sekalian tikus percobaan. Ya muga-muga wiwit awal muga akhirin pun tansah kaparingan rahmat barokah, beto manfaat, beto maslahah. Allahumma amin. Allahumma. Akeh menungso dicoba karo kesenengan, kemewahan, hidup bergelimang harta, dheweke ngomong, iki sing arane aku berjuang diparingi nikmat karo Gusti Allah." Iya, syukur niku kan syukur bil lisan, syukur bil qalbi, syukur bil arkan. Seneng sing diucap lewat lisan, lewat tutuk. Ning terkadang ana wong kebablasen dumeh dheke syukur tapi sekalian pamer. Gone syukur sekalian
Pamer alhamdulillah ya Allah anake aku wadon 3 payu kabeh. Sing anak barek alhamdulillah bakalane calone malah duwe kios 3. Tumpakane sing Honda ngejes. Jare mobile Honda ngejes. Si nomor 2 alhamdulillah wingi bali kuliah langsung dilamar karo pengusaha batu bara. Alhamdulillah si nomor 3 ragil nembe SMA wis dilamar. Ya Allah, aku ya seneng banget anakku payu laris. Ya bener syukure ngucap alhamdulillah mergo nikmate Gusti. Ning terkadang kok nggone syukur sekalian pamer ngati-ati. Ana penyakit jenenge penyakit ain. Penyakit napa? Penyakit ain. Dheweke rasa syukur tapi ternyata ana wong sing ngrungokke malah ki wong kudu syukur iki. Sengaja pamer karo manas-manasi iki. Justru saking dheweke pamer nggone ngucap syukur ternyata malah dados azab kanggo dheweke mergo nggone syukur mboten mergo Gusti Allah ning syukure mergo wong liya iri njur panas. Nauzubillahi min. Ya dheweke duwe anak nembe bakalan, nembe calon. Magene sing sugih ya calon mantune. Durung karuan nganti tekan rumah tangganan. Sang pamane nganti rumah tangganan pun ya niku dunyane sing lanang, sing wedok mung estu-estu nderek. Ya menungso niki dadi wong tua duwe anak pancen bangga. Nggih Bu nggih. Bu. Yang pojok ngisor wit gedang halo. Ngisor wet tewel halo. Ya masih sadar? Bu. Sapa wonge ora seneng duwe anak? Duwe anak wis ditenteni kawit kandungan, bareng lahir dirumati diakikoh, embengi nangis anak be wong tua kuwatir sing loro apane, kok nangis kejer ora meneng-meneng, ben meneng nganti ditembangi. Tak lelo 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 ledong cap manang aja pijer nangis. Anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Lagi karo latihan ben sesuk ndek bojo ora kaget. Ya gak apa-apa nggih Bu. Wong Jawa niku luar biasa, nembang mau nonton dongane. Ngudang anake mawon nggih wonten selawate. Dikudange luar biasa. Ning aja sampe nggone bangga duwe anak njur ndadosaken penyakit ain, wis dididik, wis digedhekno wong tuane kok banggane kebablasen niku ya bahaya. Anak ujian, istri ujian, dunya niki kabeh ujian. Mula mangke niki syaire padha-padha aku durung apal tenan. Sugih dudu ukuran mulya, mlarat dudu ukuran ina. Sugih mlarat ujian tumrap wong sing padha iman. Senake dibagi monggo nggih. Ya pancene ngendi-ngendi orang kono orang kene wong wedok mbagi snack mesti ribut dhewe-dhewe ya Allah. Lah kowe mbagikaken snack padha pecucuan ora krasa lagi dikandakno niki. Nganti dikeproki ya ora krasa. Masya Allah, rezeki itu sudah tertakar dan rezeki itu tidak mungkin tertukar. Mula kula jenengan sedaya dipun paringi rejeki, dipun paringi ujian kudu sadar, dikathah-kathah nggone padha eling karo Gusti. Giliran diparingi ujian melarat miskin gak duwe, maaf nun sewu, kurang beruntung nggone ngomong lho aku wis ndonga kok. Salate ora ketinggalan kok. Lho ya masa aku ora sugih-sugih. Hello. Salat kuwi udu nggo marakno sugih, guys.
Salat niku mboten namung kewajiban tapi kebutuhan. Napa? Kebutuhan mergo kita kabeh butuh karo Gusti. Sebelah mriki ben ora kepanasan, Bu. Assalamualaikum. Jenengan butuh Gusti Allah napa mboten? Ya butuhe luar biasa. Contoh ngeten. Sebelah mriko sing padha payungan, Bu. Assalamualaikum. Jenengan kagungan putra napa mboten? Jenengan gadah putra napa mboten? Alhamdulillah bapak-bapak sing padha ngadeg. Assalamualaikum. Bapake kagungan putra napa mboten? Ki maksudnya apa? Ora. Sik tak ulang. Bapake kagungan putra napa mboten? Ora duwe. Bapake mboten gadah putra. Lho kok bisane? Dalam ora meteng. Oh ya pancen bener. Nggih leres, bapake mboten hamil, mboten ngandhut, mboten nglairaken, tapi kan sing nyponsori bapake. Betul, Bu? Berarti putrane ibune ya putane bapake, dume mumpuni prawan ngakune bujang. Anake 5 ngakune bujang. Namung kangge gambaran niki, Pak. Bapak ibune kagungan putra, dina-dina nyambut gawe, sirah kanggo sikil-sikil, kanggo sirah meme geger adus keringet banting tulang setengah mati, entuk rejeki dalam rangka gedhekno anak, nyenengno anak. Betul, Bu? Putrane njaluk apa bae dituruti. Leres, Bu? Ning putrane wis dicukupi dituruti kok ditimbali wong tua pisan pindho nganti tekan ping 3, anak ora gelem jawab, ora gelem semaur. Bareng merek mung jaluk. Tapi diperintah wegah, kira-kira jenengan gone dadi wong tua, rasane nesu apa jengkel? Jengkel apa nesu? Tak ulang sepisan meneh. Wong tua nyambut gawe nungsang jempalit. Anak jaluk apa bae diturutin, jaluk sekolah disekolahaken, jaluk HP ditumbasaken, nyun baju diturutin, jaluk motor. Sampai ibu tuku motor tesi dit motor tesih kri bae dilakoni. Ning anak dicukupi dituruti kok ditimbali wong tua pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5, anak ora gelem semaur, ora gelem merek. Temada merek mung jaluk. Kira-kira sampean nggone dadi wong tua rasane nek apa mbededeg? Mbededeg apa nek? Ya jelas mbededeg ya nek rasane kepingin. Ya aja ditekek, Bu. Masa ke wong putrane dhewek karep ditekek. Niku apa-apa? Payung. Ya Allah ibu niki ibuke teng ajeng kepanasan. Jenengan teng mriku kiyuben. Dalam ora weruh mrongose mumpuni. Jare gara-gara payung mrongose mumpuni kalinglingan. Ora weruh mrongose kula mboten napa-napa. Sing penting suarane cethok. Ngaten nggih. Masake niki wong kadar ngegarke payung. Digaraken malih mboten napa-napa, Bu. Malah diserampangi aku ambarangan. Modele wong si bangun niki ya Allah. Dados ngeten niki, kesepakatan terlebih dahulu. Teng mriki jenengan badhe ngiyup mriki sareng kali kula teng panggung mboten napa-napa. Saestu melak mesake putane jenengan ya Allah padha kepanasan. Cari sing rada teduh niki. Wong kula sing kiyuben teng mriki mbok niki gemyobos. Oh salim mawon ya Allah. Jare salim wis dadi adem. Berkah-berkah salamane mangke niki dosane padha rompol kabeh. Mergo ikhlasen jenengan do kepanasan nggih Bu. Radi maju malih mriki Pak. Teng panggung mboten napa niki kali fatayat. Mangke nek kula kesel gentosan kali sampean. Nuwun sewu malih, sing badhe ngegarake payung nggih mboten napa-napa. Sing badhe ngiyup teng mriki nggih mboten napa-napa. Masake Bu sing padha kepanasan. Ibu matur salahe tekone telat.
Iya pancen ya. Ana bener jenengan lungguh kiyuban kan mergo mangkate gasik. Leres 6:30. Masya Allah. Ngajine jam 10 dandane wis kawit subuh. Ya muga-muga diberkahi kabeh, badane sehat walafiat, keluargane sing padha mawaddah warahmah wasakinah. Amin Allahumma. Sampean liwat-liwat mawon Bu ya Allah. Mesti lagi payungan betis rampang. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki lagi cerita apa? Lagi cerita penting mangke niki padahal. Cerita. Oh iya, wong tua nyukupi anak tapi anak dicukupi ora ana pengertiane, rasane nek apa bededeg. Bededeg apa nek? Niku wong tua karo anake. Sami antara Gusti Allah dateng menungso. Manungsa njaluk apa bae dituruti dicukupi. Leres jenengan sehat diparingi wilujeng, jenengan ambekan niki mangslub metu ora majek ora bayar. Niki mripat keyip-keyip ora mawi dadak nyeklek saklar. Lho sampean dicukupi dituruti apa uripe ning alam donya niki urip nggih gratis. Tapi kula jenengan sedaya kon padha salat diundangi lewat adzan pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 ora gelem tindak teng masjid mboten purun salat jamaah. Kira-kira Gusti Allah nek apa bededeg? Bededeg apa nek? Lah niku jenengan paham. Mula ana pangandikan ya'ti 'alan nasi zamanun la yabqal minal islami ila ismuhu wala minad dini ila rasmuhu wala minal qur'ani ila darsuhu. Akan datang suatu masa di mana Islam tinggal namanya, langgar masjid mungkari bangunane, Al-Qur'an mungkari tulisane. Niki sanes hadis, niki hanya ungkapan pangandikan ngelingaken menungso. Jarene arep teko mangsa ting pundi wonten mriku Islam mungkari arane. Akeh wong ngaku Islam tapi akhlake dudu Islam. Ngakune Islam tapi ora gelem sembayang. Ngakune Islam tapi ora pernah ngambah masjid. Ngakune Islam tapi akhlak kelakuane dudu Islam. Dumeh pinter, dumeh alim, nek ora dadi imam ning masjid wegah teng masjid. Dumeh dheke pinter ngalim, nek ora dadi pimpinan Yasin dheweke wegah teng masjid. Mergo dheweke ngalim pinter, nek dudu dadi khutbah Jumat ora gelem dheke ra emoh waring masjid. Dumeh dheweke ngalim pinter, nyombongake pintere, nek dheweke mboten dados pemimpin sing tawasul dheweke ora gelem teng masjid. Lho dheweke sing bermasalah kok masjid malah dimusuhi. Wong Islam tapi akhlake dudu Islam. Iku sing darane Islam mungkari arane. Padha-padha karo Islam karo tanggane ora rukun. Sampai tahunan ra gelem takon-takonan ning dalan malah teko padha plengos-plengosan. Wong mriki si bangono sing ngono kuwi. Oke. Di wonge. Ya wong Islam karo wong Islam kok sampai padha tukaran, malah padha padu gontok-gontokan, mung gara-gara sepele, gara-gara wit pelem godhonge tiba ning teras. Sing duwe wit pelem ora pengertian, sing ketibanan ora sabaran, akhirnya sampai tahunan ra takon-takonan nganti kejadian tanggane kula bacok-bacokan mung gara-gara godhong pelem. Nauzubillahi min. Ngakune Islam tapi akhlake dudu Islam. Cah nom-noman mangkat solawatan, pamite solawatan, mangkate lanang wadon bonceng-boncengan, ngetapel kaya ransel, lengket kaya permen karet. Nang pengajian pacaran ning pojokan. Islam tinggal namanya. Mula kula jenengan sedaya dipun wastani Islam, wong non Islam, maaf Bu. Wong kafir ngertos kula jenengan sedaya Islam niku dudu mergo salate.
Dudu mergo maca Qur'ane, tapi wong non muslim maaf wong kafir ngertos kita Islam saking akhlake sak dina-dinane. Nek akhlake apik berarti non muslim ngerti, oh Islam pancen sae. Mulane kita wong Islam teng pundi kemawon akhlake kudu sing apik insya Allah. Bu, Ibu karo tangga teparo akhlake ya sing apik, omong sak omong kudu dijaga. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendika sing sae. Durung saged ngomong sing apik lewi becik meneng cara si bangun apa? Meneng mendel cara nggen kula Cilacap silent bliss. Cilacap omong saomong dijaga apa meleh omah niki cedak-cedakan perek-perekan nganti ngentut be mantul. Omong saomong kudu dijaga. Teko ning hajatan yo ngomongnya diatur. Aja apa-apa niki lambe komentar ini kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor ra ngidul kaya yuh jaran. Kaya ngerti-ngerti nih rasanya nuyuh jaran ke ya Allah. Sing hajatan wong sugih nyembelih wedhus satene gede-gede dirasani wong sugih pamer. Sate sekepel-kepel ngelala ditelak. Satene cilik-cilik ya dirasani wong sugih kok pelit. Sate sekutil-kutil. Ya kutile sapa di sate? Sing hajatan mantenan pengantin wedok ayu sing lanange Allah ya dirasani ya Allah. Ki pengantin wedok ngimpi apa? Lah bocah wedok ayu kule malah grandong anyang-anyangan. Giliran pengantin lanange ganteng sing wedok olo ya dirasani pengantin lanange picek. Niki duelisan dijogo. Hari ini Anda pakai masker secara harfiah jogo kesehatan. Tapi secara filosofi nganggo masker ngomong ya kudu ana filter. Mikir dhisik nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir. Ana anake tangga nganti 17 tahun, 30 tahun durung bojo, takone aja nyelek uthak. Kapan bojo, Dek? Lho, ngerti-ngerti durung duwe bojo kapan bojo? Sing ditakoni sakit hati, hello. Ana anake tangga nganti 17 tahun durung bojo takone ya sing apik. Aja malah takone mula dadi wong wedok rasa milah-milih. Kaken milih malah akhirnya salah tebu. Loh, jenenge wong rumah tangga kan ora mung setahun 2 tahun, Bu. Wong bojo niku nggo sak lawase akhir hayat tekan akhirat dijaluki pertanggungjawaban. Untuk kipas angin be milih. Kepingin kipas angin sing awet, milih sing apik, sing berkualitas, sing kuat, sing tahan lama. Kipas angine. Jare rega nggawa rupa, milih sing demagang, iku milih barang, tuku mau nulih milih. Ini untuk seumur hidup, hello. Zaman ibune mbiyen 12 tahun, 10 tahun, 15 tahun bojo itu wajar umum mergo zamane. Ini udah 2021, udah nggak ada bahasa perawan tua ya. Ibu-ibu dok matur, mumpuni nggone ngomong kaya menghayati. Padunen mumpuni 26 tahun durung bojo-bojo iki pasti. Lagi golet pembelaan. Bukan golet pembelaan, Bu. Nek aku pancen wis geblet banget bojo wit SSD nyong bojo. Lho kula dilamar kawit SD kok. Tapi kan kula durung kepingin bojo. Lagi golek sing STS tuh iso ngayomi kula. Buat anak kok coba-coba. Kula ngomong begini ngenjang pagi jik-jik nikah ya ora ngerti. Jenenge rezeki kan mboten ngertos, Bu. Mula ana sing ngomong lah mumpuni aku nglamar kowe iki mergo tak delok-delok ya ora pati ayu ya ora apa-apa lah. Ngomong ngono kuwi, sing penting aku mumpuni golek bojo kuwi sing bening, langsing, glowing. Yang ana bojo karo bihun.
Kakian syarat. Ana meneh sing lamar ngomong ngene iki mumpuni padha-padha merongos ya ora apa-apa. Sing penting wong wedok sing tak pilih kuwi sing putih, menengan, pinter masak. Yang ngono bojo karo magicom. Putih, menengan, meneng-meneng segane mateng. Magicom. Lo kakian syarat. Yo maaf-maaf niki, Islam juga memberikan pengarahan. Wong lanang boleh memilih, wong wedok boleh menentukan. Mula wong wedok dinikahi yang pertama 5 liha sebab bondo dunyane. Wong wedok dipilih dipek bojo niku mergo sugih. Wong lanang sapa sing ora seneng wong wedok sugih pinter golek duit. Seneng apa ora? Seneng apa ora? Ih wong lanang kok matrek. Oh, mboten. Jangan salah paham. Kalau hanya tujuannya wong lanang golek bojo sing digolek mung sugih niku ya salah. Mung niki kan syarat saking jenabi syukur wedok dipilih mergo sebab sugih. Mung ana resikone. Wong lanang kok golek bojo ulih wong wedok sugih, maka wong lanange kudu inovatif, kreatif, dedikatif dan harus punya effort. You know effort? Ki basa Cilacap asli si bang ora ono. Effort niku usaha. Salangger wong wedoke sugih, sing lanange mung sekedar ndompleng. Maka ketika berumah tangga terbentur suatu masalah, mesti sing wedok ngodek-kodek. Yakin gula gokin. Mesti sing wedok ngodek-kodek. Pak, sampean rasa kaken pola. Sampean bojo karo aku kang modal kolor-kolor tok. Wong lanang do jawab, kolor-kolor tok tapi kan ono isine. Nek wong lanang golek bojo mung sekedar dipilih sugih niku ya salah, ora tepat. Salah apa wong wedok kok luwih sugih mesti gampang nyepelekno karo wong lanang. Nek wong lanang sampai disepelekno karo sing wong wadon, nlangsa apa ora, Pak? Nlongso napa mboten? Nlongso kejadian ana wong lanang kon ngumbahi cawete sing wedok. Oke, teng tanah Arab ngumbahi baju niku bukan kewajiban seorang perempuan, Bu. Wong lanang pun boleh nyuci pakaian seorang perempuan. Tapi ini tanah Jawa. Kecuali wong wedok ana uzur, halangan, nembe babaran, tapi lagi sakit, boleh sing kakung niku ngrewangi nyuci baju. Tapi nek sampai wong wedok perintah karo wong lanang, sing lanang sampai ngumbahi cawete sing wedok, hilang wibawa seorang laki-laki, hilang karisma seorang suami. Mula niku ngati-ati ibuke, padha-padha ayu, padha-padha sugih, aja seneng nyepelekno karo wong lanang. Nggih, Pak, nggih. Lagi luwih sugih sing lanang be sing wedok wani gentak. Sak ganteng-gantenge kepala desa Tegal Sari sentak ning si wadon langsung lemporok. Sak ganteng-gantenge presiden sentak ning si wedok ya langsung kisut kaya dompet bodol. Iku luwih sugih sing lanang apa melih luwih sugih sing wadon. Nek wong lanang ora duwe iman sing kuat, mboten punya usaha, mboten kreatif, maka sing wedok mesti nyepelekno sing lanang. Sing wedok nyepelekno sing lanang apa meneh anake. Mula kejadian ono anak wani karo seorang bapak, ono anak wani karo seorang ibu, mungkin bisa jadi karena sing wedok nek nyeneni sing lanang nang ngarepe anake. Kowe diperhatikno, Bu. Sak lawas-lawas aku iki dadi anak, ya aku krungu-krungu pake make kula nggone padha padu niku ora nang ngarepe anak. Mung padha meneng-menengan. Mula niki tiyang estri, estesto pemilih fatayat muslimat sing lemah lembut, basane diatur. Saniki dereng basa mboten napa-napa, mangke dugi dalam basa tempake.
Setuju? Sepakat? Wah abot temen jawabe. Ibu yang ngamatur bosone nek lagi ana tamu. Nek ana tamu mesti dadi basa. Ana tamu mbah ora ana tamu, fatayat muslimat dibiasaaken basa sing halus kali seorang suami. Kula warai, Bu. Mene basa teng pake ngeten. Ayang papi. Tapi badhe ngersakaken ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu? Tapi fatayat nawani susu ya aku manut. Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu? Kan Pak milih saiki kopi nen disit ya kena. Susune nggo mangko bengi. Niki ana wong wedok protes zaman Kanjeng Nabi. Ya Rasul, aku ora trimo nggone dadi wong wedok. Loh, ning apa sih, Bu? Ya masa wong lanang mangkat kerja namanya ibadah, mangkat perang namanya jihad. Mati di medan perang namanya mati syahid. Lho, apa ki aku wong wedok? Ning omah umbah-umbah sasa, umbe gerabang, ngumbahi pakaian bocah sekolah, ngurusi anak, bareng bengi kesel melumah. Ora uli apa-apa, ora trimo aku nek dadi wong wedok. Kanjeng Nabi mangsuli, dadi wong wedok ki ora usah protes. Wong wedok niku saking gampange golek pahala ning omahe dhewe-dhewe. Wong wedok gawe senyum tenggene mulutnya seorang laki-laki, gawe wedang kok gawe seneng atine wong lanang, ngesuk ning akhirat masuk surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Apa ora hebat? Ibu nyuci satu celana suami kuwi ganjarane 1000. Alhamdulillah. Padahal tiap dino nyuci celanane pake sedina 17. Berarti pahalane 17.000. Syaratnya satu nyucine sing ikhlas, aja karo grenyem. Ngumbah kathok karo grenyem ning kathok kotor kabeh. Kowe ganti kotor maning, Wis nek dadi lanang pengertian ora. Dodol ning pasar batine sepira ora, we duit mung setitik. Ora ngerti apa sih kirin iso padha larang listrik mundak. BBM solar angel, bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan. Aku kondangan isin sedal giceng tekrafiani. Apa ki dadi wong lanang nek karo grenyem dosa. Sing ikhlas nyucine karo istighfar niki muslimat fatayat direwangi ben ora kesel, ora nesu karo istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah 20. Masak ya karo istighfar. Astagfirullah 20. Nyambel karo istighfar. Astagfirullah 20. Nanti layahe pecah. Astagfirullah 20. Dalu putane sare kesane sare tenang orang ngimpi Allah tangine seger. Tilus-tilus kali istighfar. Astagfirullah 20. Putane pun sare giliran pake. Astagfirullah 20. Berarti sedinten pun istighfar ping pinten, Bu? 100. Namanya istianah fil ibadah. Tujuan wong nikah niku nggo ngibadah, ngumbah katok bimetu pahalane. Lah mumpuni ngumbahi katoke sapa? Nanti lecet ngumbahi katok ya ora metu pahalane. Beda karo sampean muslimat fatayat. Maka tiang istri cari pahala di rumah sendiri saking gampange. Wong wedok ora usah kerja ngendikan Kanjeng Nabi. Ora usah melu mangkat perang. Wong nang sekedar ning omah gawe senyume wong lanang, ngesuk ning akhirat masuk surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Allahumma amin Allahumma. Maka ternyata muslimat fatayat dinikahi sebab banda dunyane mungkin karena sugih ati. Yang kedua wanita dinikahi sebab nopo? Wajamaliha, sebab kecantikannya. Maaf, cantik itu relatif. Nek wong lanang saiki njaluke sing natural. Hello, yang namanya natural itu kan orang nganggo bedak, betul? Orang nganggo bedak kok kepingin putih. Zaman sekarang perlu skincare, krim pagi, siang dan malam. Perlu ke salon, betul?
Sekali-kali Pak niki muslimat fatayat dijak teng salon. Kudu salon ampli. Salon kecantikan kon pada pedicure, manicure, kon pada smoothing, rebonding, balancing karo sepuring. Sekali-kali wong wedok niki muslimat fatayat dijak maring mall. Nggih Bu nggih. Rasa teng mall digawa Alfamart dewi seneng. Mula wong wedok tiang istri cantik itu relatif. Ana wong ayu pancen dasare ayu alhamdulillah, syukur wong lanang uli wong wedok sing cantik. Ning sing dipentingaken cantik zahir batine. Betul. Wis ayu, akhlake sae, karo wong lanang ngormati. Pasti nek ngono kuwi model makhluk-makhluk sing ngoten niku masih langka, Bu. Ya cantik, ya sugih, pinter golek duit, ahli ibadah. Langka nek ana, Bu. Oke, bapake kula pun pesen siji meleh. Tapi kan ya langka, ya wis ayu, sugih, pinter golek duit. Yang ketiga, wali hasabiha, turunane wong apik. Masya Allah, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake pinter ngaji, insya Allah putrane santri. Allahumma, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Cuma onten buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake nyopet. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi onten Bu, bapake maling bencoleng, tukang judi, anake dadi ustad. Onten mboten? Kata. Sebab si anak niki nggak mau mengikuti jejak orang tuanya. Dek ngaji, duwe prinsip barokah wasilah ngilmune para kiai teng pesantren. Muga-muga kula bisa nulung wong tuane kula pikantuk sorga. Akhire ono anake maling dadi ustad. Alhamdulillah. Tapi yo ono anake niki benten karo pake. Bapake wis lunga haji, umroh bola-bali, salat jamangan aktif. Dina-dina tadarus Quran, seneng sedekah, kelakuane apik, tapi anake pencoleng, tukang judi, gento, tukang mabok, durhaka durjana sampai dadi bajingan. Tengik. Wis bajingan ketambahan tengik nuwun sewu. Ya Allah. Saking lawase nggone dadi bajingan sampai expired. Kadaluarsa. Saking lawase ngene dadi bajingan. Aben-aben ki Pak Kaji nampa laporan. Kajine ke anake mabok maning karo dadi tukang teplek gento. Astagfirullahalazim. Tapi aku krungu kae nggone judi jarene menang. Alhamdulillah ya. Mulana cerita Bu, seorang ayah nyeret anake lanang. Anake kuwi diseret. Diseret ki basane si bango apa ya Bu? Geret. Geret napa geret? Elok di napa? Digeret. Oh, digeret. Cilacap digeret. Saya mriki digeret. Oh, ya. Berarti memang siap matur nuwun Bu Muslimat. Alhamdulillah. Hari ini pikantuk dana sebesar 4.700.000 rupiah. Alhamdulillah. Ibune terus krisian. Kaya beda karo sing ning TPK wingi ngono kae. Ya iya. Nek teng lapangan gede sing rawuh niku sampai hampir 10.000. Ya pantes niki ana 4.700.000 mon. Alhamdulillah, aja seneng banding-bandingno. Aku dhewe dibadhok podhok-podhokno bae aku nelongso. Aku pernah dibanding-bandingno nang pake aku, bocah wedok ora iso nembang. Ke kancamu saumuranmu wis padha pinter selawatan, saumuranmu iku tak jawab ke dening Jokowi saumurane bapak dadi presiden. Akhirnya Pak kula matur, "Dumeh iso ceramah kowe nyeramahi wong tuwa." Wis tak padak-padakno kancamu ke, Mbak Yumu. Ke kan Mbak Yu kandungmu iso nembang pinter. Mosok keturunanku ora iso nembang, kula diturun-turunaken barang, Bu. Tak jawab jare Pak matur, kula apa sak tundun ra kembar kabeh.
Masing klopo kiring, klopo dari, klopo kopyor, klopo gabug. Ora mali klopo ngger budeg. Iku kowe sing budeg. Tomongi jawab bae. Dipadak-padakno ya atiku lara, Bu. Mula niku alhamdulillah hari ini pikantuk 4.700.000 rupiah. Alhamdulillah. Nggih kas infak muslimat fatayat sesuk nek ana pengajian meleh ngrawuhaken panjenengan sedaya wonten mriki nggih tambah-tambah insyaallah niki nggo seksi ngenjang tenggene akhirat nggone mawat siratal mustaqim kaya dene kilat menyambar lebar langsung tugi surgane Gusti Allah. Allahumma amin Allahumma. Tenggene zamane Khalifah Umar bin Khattab ana anak digeret ning pake dheweke. Diseret, dilarak, digeret. Basa Cilacap, digeret. Dibeto teng ngarsane Khalifah Umar bin Khattab pake matur, "Ya Khalifah, iki anak lanang kandungku. Tak rawat, tak rumati wis tak gedhekno bareng gedhe kok mbantah karo pake. Iki anan-anane anakku lanang. Tak pasrahke ngono mergo aku wis angkat tangan. Saiki bocah wis dididik angel. Ngono diadili saadil-adile. Tak pasrahke aring sampean Khalifah." Niku pake karo mendelik marang anake dhewe. Lah anake dipendiliki, dipleroki dheweke mendel, menunduk tapi tangane karo ngacung. Khalifah Umar bin Khattab mendel karena dereng saged mutusi sebab orang ngerti kentrang kimpule. Akhirnya ki bocah ngacung karo matur, "Ya Khalifah, napa kula seorang anak diparingi hak untuk berbicara?" "Silahkan ngono arep ngomong apa sampean lek?" "Ngene iki ya Khalifah, kula diarani bocah durhaka. Nek ana bocah durhaka, lho ya apa ana wong tuwa sing durhaka karo anak?" Bocahe takon ngono kuwi. Takone mancing-mancing iku, Bu. Khalifah mangsuli, "Oh, lek pertakonanmu luar biasa." Tak jawab, "Nek ana bocah durhaka, pancen ana wong tua durhaka." Sapa ki wong tua sing durhaka? Pertama, wong tua sing boten maringi rejeki cukup karo anake. Yang kedua, wong tua sing ora maringi asma sae karo putra-putrine. Dan yang ketiga diarani wong durhaka. Nggo kuwi wong tua sing ora ngajari agama karo putrane, ora mengenalkan Al-Qur'an karo putra-putrine. Iku diarani wong tua durhaka. Ternyata si anak jawab, "Ya Khalifah, kula niki mboten pernah diparingi rejeki cukup. Mae kula pun ora pernah diwehi duit nang bapak aku. Yang kedua, bapake kula mboten maringi asma sae kali kula. Niki kula diparingi asma jenenge Juala." Jualan niku artine anak budak. Dume mae kula niki pembantu. Njur meteng kula terus diparingi nama ki Juala anak pembantu. Dan yang ketiga, pake kula tidak pernah ngajaraken bab agama karo kula. Nek saniki kula bantah karo ramane kula, karo pake kula, kuwi sing salah aku apa sing durhaka wong tuaku? Mula ana anak iso nggeret wong tuane mlebu swarga, tapi aja lali. Nauzubillah min dzalik, ana anak yang bisa njlontrohke karo wong tua malah justru njegurke teng neraka. Nauzubillahi min. Wingi kejadian buteng desa Limbangan Cilacap, tangga desa kula mriku. Ana anak sulung, anak mbarep. Niku bujang, Bu. Dinten ngrewangi ibuke niku jualan bubur. Niku wis kebenaran banget lho, Bu. Jaman saniku cah bujang ora isin ngrewangi mae dodolan bubur. Menurut kula niku prestasi luar biasa. Anak sulunge niki dina ngrewangi dodol bubur, tapi ibuke niku ora pernah kebenaran. Di mata si anak mbarep niku ibuke mung sayang karo adi-adine. Padahal sampai niku dheweke anak sulung niku mung lulus SMA. Beni suk kersa ngrewangi ibuke dodolan bubur. Mergo ibuke wong jaman biyen. Akhire niku dheke mung sayange ning hanya kepada adik-adine saja. Anak mbarep salah paham. Wis lagi kesel-kesel ngrewangi make ora ana kebenerane. Akhire make niku dina-dina nyeneni anake mbarep mawon. Akhire anak mbarep kesuh nesu jengkel, njur nun sewu mundut kampak disembelih lah ibune. Nauzubillahi min.
Sumana auzubillah min dzalik, Bu. Kula cerita merinding lho ya niki, Bu, ya Allah. Anak niki kelakuannya amat sangat tidak dibenarkan oleh hukum negara dan secara agama jelas ki bocah durhaka, langsung masuk neraka otodidak. Ora usah ngenteni hisab-hisaban, wis bocah durhakane luar biasa. Ngungkuli malin kundang, Bu. Yo malin kundang mau nawa hanya sekedar wegah ngakoni mae dados ibuke, mau dikutuk dadi watu. Lho ya ki ana bocah sampai tegel menghilangkan nyawa ibunya mung gara-gara sepele. Niki nggih pelajaran kangge kita wong tua. Didik anak duwe putra 5, carane 5 cara, Bu. Kula dididik, adik kula ya dididik, ning carane beda. Nek kula dididik kowe karo digebuki. Estu niku adike kula blas mboten pernah dimek teng bapake kula. Mboten pernah diteplak, diselentik pun ndak pernah. Soalnya mental adik saya dan mentalnya saya berbeda. Adik kula disentak mon wis nelongso. Biyen pak kula kepingine anake 5 bisa dadi tukang ceramah kabeh. Tapi adik kula nembe diajari assalamualaikum mawon wis nangis. Assalamualaikum. Nangis ora sida diwarai. Niku adik kula benten kali kula. Lah kula diajari ceramah kuwi ora model sing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora sing ngono kuwi, Bu. Langsung setelaken kaset Zainuddin MZ almarhum. Dino-dino latihan ceramah kula, Bu, kawit ngisa nganti tekan subuh, ngisa tekan subuh. Dino. Padahal nek Pak kula ngetutaken kula ceramah, kok ana dalil sing salah utawi ucapan sing salah. Tekan ngomah jam 1 bengi ana, kok diseneni nganti tekan subuh. Jane setu niku dina-dina kaya wong padu. Isuk mangkat sekolah, bali sekolah Pak kula kemutan nyeneni malih tekan sore. Magene dinten-dinten Bu kancane kula bali sekolah les renang, kula mboten nonton renang-renangan, wadol es lilin. Kancane kula padha dolanan gatrengan Sunda Banda dos-dosan gobak sodor, kula angon wedhus. Wedhus kula 43 lanang kabeh sing wadon kura-kutrok. Tapi aku duwe wedhuse, aku sing ngangon. Kuwi dinten-dinten, Bu. Padahal nek Pak kula nyeneni kula angger kur nyeneni tok ora apa-apa. Lah nggone nyeneni karo ngamplengi. Saestu niku kula mbiyen pernah ndek pikiran ya Allah ki jangan-jangan aku anak nitor. Dudu anak kandungnya apa ya jeneng aku dikamplengi. Sampai-sampai pernah kula pikiran niku badhe nglaporaken Pak kula teng Komnas Perlindungan Anak. Kontinon-tinon aku dikamplengi, tapi biyen kula dinten-dinten dikamplengi, saiki kula panen. Biyen cilikane kula enggak pernah ngrasakaken dolan, seniki kula dinten-dinten dolan. Mungkin jenengan putrane dolan buang duit, kula dolan nuli duit. Berkat apa? Berkat diteplaki nang pake. Mergo dina-dina dikamplengi teng pake. Nek kula mboten dikampleng mungkin ora sekuat niki. Lah kula sakniki teng ngene Sibango, mangke dalu kula teng ngene Batang. Sakjatose mangke niki mangke bar zuhur nggih juga pindah wonten Tesi Kecamatan Bruno. Tapi mboten diparingi izin dados dalu namung teng ngene Batang mriko wetan Pekalongan. Dinten-dinten kula dolan be dinteni wong. Tekane bali diamplopi. Ndean, kaya kayane pantes-pantese wong ado-ado saka Cilacap lho ya kok. Berkat napa? Gara-gara ditaboki, dikamplengi teng pake. Umpama niki adik kula, adik-adik kula, kanca-kanca kula, ana ibuke pernah njiwit karo sampean, pernah neplak karo sampean, bukan tidak sayang. Tapi justru wong tua saking sayangnya mbok sampai anak niki salah. Betul, Bu? Leres, Bu? Wong tua niku cara didik anak masing-masing. Umpama kok ibu sampean pernah neplak sampean mesti demi kesayangan anaknya di masa depan. Lagi ora dididik, nun sewu, lagi dididik be kadang-kadang sak prandene. Lagi ora dijiwit be kadang-kadang seprandene. Apa maning sampai sekali tidak dididik loh kaya ngopo?
Lho ya mosok anak sakarepe dhewe kan mboten. Pasti wong tuwa ngarahaken. Betul. Laras. Mula saking pun menika wali hasabiha. Seorang perempuan dinikahi niku sebab keturunannya. Walaupun hanya orang biasa-biasa saja, tapi ibu sebagai muslimat fatayat didik putra putri didasari agama niku insyaallah pilihan. Mula teng mriki sing sampai 17 tahun 30 tahun durung bojo, maaf, sekolah sing tenanan, ngaji teng pondok sing kerasan, golet pengalaman, golet ngilmu, kerja, nyenengke wong tua, nyenengke awake dhewe, insyaallah ngesuk ora mawi golet, justru digoleti. Betul. Hidup jomblo. Lah ya niki kan rasa semangat untuk anak-anak kita yang belum nikah, mungkin dheweke ndek cita-cita tak senengke wong tuaku dhisit. Wong aku sugih kaya ngapa mawon durung saged nggantekaken sayange wong tua karo aku, maka tak senengke dhisik wong tua, tak umrohke, tak lungokke haji, nembe insyaallah Gusti Allah ngridoni aku bojo. Mungkin ana sing ndek prinsip ngono kuwi, tak sampeaken. Duwe tangga wis taunan nikah ra meteng-meteng, takon sing ati-ati. Ki wong nganggo Islam sing bener-bener Islam. Wis taunan bojo ora meteng-meteng sampeyan takon nyelek utak. Ih, taunan bojo ora meteng-meteng. Ki sampeyan sing mandul apa bojone sing ora urip? Niki jenenge wong nikah niku tujuannya salah satunya niku kasratu an-nasl. Wong duwe bojo niku cita-citane kepingin duwe anak, nerusaken keturunan. Wis taunan bojo ra meteng-meteng, beban mental. Pikirane bunek, stres. Lho kok ditakoni kono kuwi. Akhire ana sing ngomong malih mulane nganggo gaya sing ngene iki, jare nganggo gaya. Wong bojo taunan ra meteng-meteng gayane pirang-pirang warna dicoba, sing karo miring, karo melumah. Ibune sampai pindah. Barang krungu karo miring karo melumah. Jaipun matur panas. Aki nganggo jilbab kuning panas ngene iki. Rasa-rasane aku ning ngarepe mumpuni kok kaya srengenge. Tidak apa-apa ibu, ibu seperti matahari di hatiku. Wis gawe cerah padang ngene iki mergo jilbab kuningnya. Mboten napa-napa Ibu, silakan di situ saja mentorong ya srengenge. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek takon ki ngati-ati. Ngerti ki tanggane sampai tahunan gak hamil-hamil. Ngene takon ngene iki. Bu, pripun kabare sami sehat? Putrane seniki pun pinten. Sampeyan ngerti kuwi wong durung duwe anak. Tapi takone sakniki putrane pun pinten. Kan mriko jawab, nggih Bu niki alhamdulillah kula sehat. Tapi niki sampai tahunan durung saged diparingi amanah momongan. Kula nyuwun dongane Bu muga-muga niki ikhtiare kula ndang dadosaken kula diparingi amanah momongan nggih Bu. Sing takon kan terus nerusaken pertakonan, yo moga-moga ikhtiare sampeyan, sabare sampeyan malah iso ngapusno dosa-dosane sampeyan. Jeneng rumah tanggan yo ujane warna-warna Bu. Ana sing nembe 2 minggu nikah wis meteng 4 wulan ana. Ora usah ngrasani wong. Nek arep ndonga kantun ndonga, ya jenengan diparing ujian kon luwih sabar, ya ora apa-apa Bu. Wingi ana tanggane aku wis 45 tahun sing wedok kuwi ternyata bisa hamil gara-garane wis usaha mertakonan karo Kiai A diparingi ijazah. Alhamdulillah beberapa bulan kemudian njur hamil. Mbok jere sapa jenengan kersa silaturahmi karo Kiai A. Moga-moga dadi rezekine sampean diparingi keturunan. Ki wong apik. Tangga teparo sing jaga omongan, jaga lisan, dijaga. Ana tanggane umpamane kok nun sewu anak aib, ora usah dikandak-kandakno. Wis disimpen dhewe. Mergo napa aibe tangga ya aibe kita sendiri, aibe sesama muslim ya aib kita sendiri. Dijaga, ora usah mawi dikandak-kandakno karo wong liya. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Ki wong Islam sing tenanan. Soale napa? Saniki akeh wong ngakune Islam tapi akhlake dudu Islam.
Kula mangkene iki mlebet teng kene Desa Tegalsari. Aku weruh ana lewian 17 Agustusan, ana wit pring wohe plastik. Nika sing diisi banyu tares abang ijo kuning. Sampai wit pelem, wit jambu wohe plastik lewian 17-an. Spontan kula mikir, oh iki sing diarani wit pring wohe plastik. Wit jambu wohe plastik, wit pelem wohe plastik. Lho wit jambu kan kudune wohe jambu. Wit pelem kudune wohe pelem. Lho wit jambu, wit pelem, wit pring wohe plastik. Akeh wong ngakune bener tapi wohe ora bener. Wit pring wohe plastik ngakune Islam tapi ra sembayang. Wit pring wohe plastik. Ngakune pejabat tapi mangane duit rakyat. Wit jambu wohe plastik. Ngakune Indonesia tapi ngancuraken Indonesia niku adalah wit jambu wohe plastik. Mula sakniki terjadi ana wong ngakune Islam tapi akhlaknya bukan Islam. Yang khawatirnya adalah wong non muslim ngerti akhlak kita begitu malah ngelek-elek Islamnya dhewe. Ingi kula ngaji teng Taiwan, ada salah satu nilai Islam yang saya petik teng mriko. Nilai Islamnya adalah di sana wong kelangan HP, kelangan barang berharga. Mbok niku nemu teng dalan barang berharga, seminggu teng mriku nggih teng mriku mawon mboten mungkin geser, mboten pindah, mboten mungkin kalong isine. Soalnya napa teng mriko nek nemu barang berharga, mboten langsung dilaporkan ke pihak berwajib, maka sing mundut diarani sing nyolong. Sing nemu diarani sing nyolong. Maka teng mriko pegawai taksi kok ana barang ketinggalan teng taksi, maka harus dikembalikan langsung kepada yang punya. Walaupun sedina ora ngode, hanya untuk mencari sing duwe ki sapa dilakoni teng mriko. Karena napa kejujuran niku nomor 1. Maka dia bukan orang Islam tapi onten nilai Islam teng mriko. Contoh mali, artis Korea. Syarat dados artis Korea, walaupun maaf niki, anggon-anggone sing wudele keton, bokonge mentle-mentle. Tapi ternyata teng mriko syarat jadi artis nggak boleh punya riwayat kriminal, seneng ngece karo wong, ngino karo wong, ora bisa dadi artis teng mriko. Apalagi punya riwayat kriminal, minum-minuman alkohol sebelum usianya, lajeng mengkonsumsi narkoba, sampai ana kriminal numpak mobil orang nganggo sabuk pengaman. Niku wis kriminal, teng mriko kudu bener-bener bersih. Mung sayangi dudu wong Islam, tapi hidupnya pakai nilai Islam teng mriko. Maka kita yang betul-betul Islam, mari kita tunjukkan dengan kita memperingati Maulid Nabi, nderek syariate Kanjeng Nabi, ben wonge ya Islam, hidupnya pakai Islam, ninggal sedone sesuk dalam keadaan sing iman, muga-muga pikantuk berkah ridhone Gusti Allah. Pantes masuk sorga. Allahumma amin, Allahumma. Akan datang suatu masa Islam tinggal namanya, langgar masjid, mungkari bangunannya. Gusti Allah ngingataken kepada kita, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Artinya wong sing memakmurkan masjid niku wong-wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, dan yang terpenting wong makmuraken masjid adalah walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa. Namung kecuali wedine kalih Gusti. Bu, Ibu, akan datang suatu masa di mana masjid tinggal bangunannya. Bangun masjid teng Tegalsari gampang. Bangun musola kecil. Soalnya apa? Tegalsari wonge sugih-sugih. Amin Allahumma. Tapi memakmurkan masjid ini yang jadi PR kita bersama. Masjid apik mewah magrong-magrong, magrib-magrib tesih petengan. Bareng ono sing adzan bocah cilik durung sunatan. Mesake Bu suarane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah ya kok mirip. Bareng udu bocah sing adzan, waya subuh sing adzan Mbah Kakung.
wis suarane ampeg, untune kari loro, adane karo nelongso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-sholatu khairum minan naum. Salat niku luwih becik ketimbang turu blas longko sing mangkat. Akhire karo ngenteni jamaah padha mangkat do puji-pujian. Mriki mbru nonton puji-pujian apa mboten? Nika wayah subuh Mbah Kakung ngentosi jamaah karo puji-pujian. Ayo salat jamaah ganjarane langkung kathah. Ayo salat jamaah derek dawuh Rasulillah. Puji-pujane sampai jam 5:15. Ya Allah ora ono sing mangkat. Akhirnya ngene puji-pujian berubah dadi pengumuman, saudara-saudara. Yang cintane 5 menit meneh ora gelem padha teka. Aku salat dhewe. 3 menit kemudian alhamdulillah ana sing mangkat. Jeble sing mangkat mung sak blindi padha-padha Mbah Kakung. Akhire te masjid yang kali kaki-kaki kabeh. Sinembe teko takon karo sing lagi puji-pujian. Ya Allah kajine. Lah gedene medhit sepeda ya. Anu ning apa ke Pak Kaji jeneng masjid dhewe kok sepi banget ngene iki. Wala kena domong kang iki masjid mung duweke aku karo Rika. Lah terus ki arepan kepriwe Pak Kaji angger masjid sepi ngene iki. Ora usah dipikir Kang, gampang esuk masjid didol bae. Masjid kon didol bae ben aman. Masjid mung kari bangunane, bangun masjidnya gampang tapi memakmurkan niku sing susah. Mula niku makmuraken masjid 2 golongan, sepisan sing makmuraken masjid bantu karo bondo dunyane. Sampean mangke niki sedekah nggih perawatan masjid, kuwi wong makmuraken masjid. Biyen bangune gawe masjid urun boto, urun semen, urun duit. Sing ora duwe duit, ora duwe bondo dunya mbantu karo tenagane ra duwe, duwite ora mampu, isane ngopo karo dongane. Kuwi wong makmuraken masjid. Yang kedua golongan makmuraken masjid niku adalah wong-wong sing ngisi masjid nggo salat jamaah, maca Quran, nggo muslimatan fatayatan, nggo ngaji majelis takliman. Niku jenenge wong sing makmuraken masjid. Pramila monggo jangan sampai terjadi masjid mungkari bangunane. Wis dibangun kok malah masyarakate padha gontok-gontokan. Bangun masjid malah panitiane padha bubar dhewe-dhewe, ora ana tanggung jawabe. Niku sing diarane masjid mungkari bangunane. Nauzubillahi min. Yang ketiga, ana pangandikan akan datang suatu masa di mana Al-Qur'an tinggal tulisannya. Aku arep takon, Bu, maca Quran sae napa mboten? Wong tadarus Quran sae napa mboten? Masya Allah, ana wong jilbaban, dina-dina maca Quran, tapi lesane tesih ngrasani wong. Kuwi kira-kira sing salah wonge apa sing salah jilbabe? Sing salah jilbabe apa wonge? Sing salah lambene. Maca Qur'ane wis apik, lewih-lewih karo diamalke. Tapi eman-eman wis jilbaban maca Qur'an kelakuane ala. Parah meleh wis maca Qur'an ora ngomonge ala. Wong kene ana sing ngono kuwi. Oke. Kaya ngapa modele? Lho mukjizate Qur'an niku sehuruf diwaca ndadekno pahala.
Yo lewi-lewi dadi wong seneng maca Quran plus ngamalaken, namanya khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saapik-apike manungsa sing kersa maca Quran belajar ngamalaken insya Allah. Mula hari ini kita praktek langsung. Wong seneng ngaji, seneng maca Quran, ngaji mon ya Allah kalem-kalem banget metengklis ngene iki ya Allah. Nikilah sabare panjenengan Piyayi Sibango, ora mung sekedar seneng nggone ibadah, tapi nggone ibadah kalau dipraktekaken dalam kehidupan sehari-hari, muga-muga termasuk golongan orang-orang yang selalu kaparingan hidayah saking ngarsane Gusti Allah. Allahumma amin Allahumma. Ngomong-ngomong Bu jam pinten Bu? Jam 10. Oh jam 10. Oh, jam 10. Jam 10 waktu Indonesia Sibango. Dados berarti Sibango pintar-pintar kula sing dibodoni. Wong aku munggah jam 10 kurang 10 menit. Niki lebih jam 10 lebih 10 menit. Niki wis jam 12 kurang seberapa. Pengajian niku mboten pareng musim PPKM Bu, masih pandemi. Wong sing mangke dalu kula ngaji teng Pekalongan, mangke niki teng perjalanan kula ditelepon. Keputusan akhirnya nanti jam 10, berarti niki pun diputusi bisa dan tidaknya. Padahal kan nek mangke dalu jelas panggungnya pun siap. Sound system apa segala yang mau tampil udah siap. Lah kok empun diizini karo Kapolsek Camat dan Ramil, Satgas Covid empun mengizinkan. Ternyata saking Polresnya dengar-dengar kabar yang rawuh lebih dari 7.000 orang. Akhirnya pengajiannya terus dipermasalahkan. Akhirnya nggenon sewu kula mandan si Malakama arep mangkat mbok ora sida. Orang mangkat mbok pengajiannya terlaksana, magenen tebih. Saking mriki pindah teng mriko kan tebih Bu. Mulane kula cita-cita kepingin tuku helikopter. Ben mengko nek mandap niku teng niki lapangan. Umpamane sing kepenak yo mandape teng dhuwur tarube sampeyan. Nganggo tambang nyelorot kan pinter. Mula niku nun sewu sangat. Nikilah musimnya begitu Bu. Dados kula nggih sering sangat niku pun dugi teng lokasi. Ternyata yang rawuh melebihi kapasitas, akhirnya mboten sios. Wingi niku sing teng Bruna pundi nggih sing teng Tepeki, Mbak? Teng Kaliwungu. Lah kula ngaji 2 jam kan kon mudun. Mu sampean orang ngelingaken kula. Malah kebenaran ngajine suwe, tapi kan kula sing ditegur karo kepolisian. Mumpuni dume wayahe ngomong kok mangas banget. Kiai kok mangas. Jare Pak Polisi aku kiai mangas ngajine 2 jam. Mula kula mangkene iki tanglet jam pinten. Soale mbok kebablasan. Soale wong anggeris kadung seneng ngaji enak ngomong kira krasa. Leres nggih Bu? Jarene wong angger lagi jatuh cinta begitu, dijiwit biar ora krasa lara. Kepanasan rak krasa kepanasan. Mula wong angger jatuh cinta sampai matur, aku bukan babi, aku tidak buta, tapi cintaku sangat membabi buta. Jarene wong sing jatuh cinta. Mula pengantin anyar malam pertama sewengi rasa kaya sejam. Sejam rasa kaya 5 menit. Semenit rasa sekejap. Soale napa dihiasi karo kesenengan. Wong angger teng alam kubur nginjang begitu. Di alam kubur kan anteng dunyane aling ibadah nganti tekan nuju dina kiamat teko ning kubur sampai atusan tahun ora krasa. Sale napa dihiasi karo kesenengan, tapi wong kok hobine maksiat ngasih sekarat ora gelem tobat njur mati, dhek nang alam kubur nunggu ngasih tekone dina kiamat. Rasane penantian yang amat sangat panjang mergo dina-dina tang alam kubur padha disiksa karo malaikat. Nauzubillahi min. Lah niki ngaji sudah 1,5 jam niki ora krasa. Mergo napa? Seneng. Seneng ketemu sinten, Bu? Hah? Ketemu kula seneng. Ya Allah, aku dadi krasa gak enak niki. Ya alhamdulillah diberkahi jenengan Bu. Kula ngaji kali muslimat fatayat
Kula ngaji ketemu jenengan tok biar rasane wis seneng. Saestu niku jenengan rawuh teng mriki sehat, padha mesem. Kula niku rasane pun seneng. Ya bojo tak atur Ibu. Senin tekan Kamis ceramah, tapi malam Jumat ya sunah lah ngono kuwi kan. Mungkin Setu karo dina Ahad ya isuk tok lah bengine khusus nggo suami ngono kuwi. Ya eman-eman wis duwe selimut sing iso ngentut kan, Bu. Ya masa ra kopenan. Kita semua warga Tegal Sari ditetapaken islame, ditetapaken imane, ditambahi ihsane, diparingi sehat panjang yuswa, ya sing manfaat barokah, dulya ingkang solih solihah, keluarga sing ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, estu pungkasan gesang husnul khotimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Ampun kasesa kondurumin sak mangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai kagem rasa takdim kula santri dumateng Kiai sumangga doa dipun pimpin kalian Bapak Kiai Sunirta napa dene Bapak Ki Midyar kangge rasa takdim kula santri dumateng Kiai. Pengumuman dari akhirat sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan Bali mongko bapake bojo maning.